Tunggu berkahnya Mas Gudel yang di sana. Apa to awakku dewe aduh dewa jawa toko awala iki sineng kuyung Ardana Pro Audio suarane gandem arep mak nyus cahayu lan ugi wonten Kris visual video syuting. Nggih, matur suwun. Rupamu saiki dadi tambah cantik, heeh. Oh, besok kapan katekan? sampun kepareng katur cahayu monggo lumantar prakaja Yuda Irama Ardana Pro Audio lan ugi wonten Kris visual video syuting. Nggih, dawuhipun yen tawang mawon nggih, Mas. Oh nggih, monggo cahayu.
Tawang.